Loh, iki batong iki. Woi, iki batong. Yo, iki pancen batong. Loh, ora basane karo aku. Tak basane mung kali kelakuanmu dur. Nek kelakuanmu apik tak basane kelakuanmu wis ora sudi aku basane karo kowe. Loh, Bagong ngono kok maju saka mburi ngono kok. Sampeyan niku mbok sangkeme niku dijogo. Dijogo piye? Nek kowe masalah arep bolong Semar Bodororo padu karo padha niku tak nengke mawon. Ning sampeyan pun merembet tekan adeng bumi angus tanang kadempel. Sampeyan ngertos boten niki sinten?